Loncat koredos rumah pangga kata kaping prawandawa sumaping pabarisan Peruneng kono gawe gelar sira wang-wang ora pangling iki kaya Satrung Randuk Gumbala Antasena ya dasar pranyata iki kaya paman pedayangan Pamaswata yo dasar pranyata malang kadhak ana ngarepane anakmu Randu Gumbalana wigati apa paman sumurupa wektu dina iki aku dinuta saka ngarsane Koko Prabu Duryudana lumantar paman Haryosengguni supaya samengko bakal ngrangket wisanggeni klakon ndak leboke pakunjan Praja Ngastina lah dalah acenanangan nek kaya ngono kuwi jenenge waktu dina iki yen tok para sata Kurawa ora nrimakake anggone adikku wisanggeni bakal njabel Praja Ngastina samengko Antasena dhewe kang bakal ngadepi lah dalah semene kowe nantang kelawan Raden Soto ya dasare to apa apamu aja nganti kowe jen tanpa margake ketapna wadyabala aku ora bakal mundur jangkah margake maju sak gendengmu tak kendangi Paman Sotama